untung aku seneng koncoku saiki bahagia. Bahagia. Aku seneng Bang Eri saiki iso guyu. Bang Eri, jajal rene. Sama dadi bojone iki kudu iso buka tangane wonto ibarat apa? Sama di rezeki iki yo wae ana wonto mau megane tanpa wonto sama ora nek restune. Ina mal malu bingung. Wes, pinter koncoku saiki. Jadi koncoku saiki. Baru metu kok pondok bangun sok ora bisa buka. Nek pomose kene nesu sing kene kudu gawe guyu, sing kene nesu kene kudu gawe guyu. Kuwi sing penting keharmonisan ki ngono. Nek iki kaku ki mapan iki kudu lemes. Lek lemes. Oh!
Delok tak ciri-ciri kowe iki sing tenanan lho. Lah aku kurang tenanan. Lah kowe koyo pitik kependel. Lep. Kowe wis munyar. Munyar. Aku wis munyar. Ato. Kowe ora apa? Awak dhewe iki penontone ora kono botok. Ya ngerti. Madiun ngawi kok dini teko. Lah kok satu kok koyo ngono lah dhewe tapi. Satu mu, satu mu. Patok. Kowe mosok ora isin. Ditonton dulur ado-ado. Gur santun iya ya amit amit. Amit amit. Kejeron. Amit muni. Amit muni. Amit muni. Amit muni. Piye? Ngene. Nah. Ngene kan penak. Kalau awak dhewe iki jedelok, awak dhewe ra
dulure dhewe. Ula. Satu ngomong. Dari ula. Satu ngetok. Kowe kudu ngetok iki ra bisa tetep gasmu. Ya ya, iki satu berarti. Satu. Ya ya. Isi-isi aku iya lho, Mbak. Didelok para sesepuh iki lho, ngelingi cilik aneh dhewe piye rek kok prole ngono kuwi. Aja kok banter. Ya ya, ayo. Musik enak penari penari ya, musiknya sih muni penari ini betul coba apa tuh mau penari ini joget kayak musiknya orang kan kira gendeng umpamane kowe ndanong ning kene ora enak musike kowe praja kodok kaya wong edan la iya kabeh manut musik dhewe oh iya musik urung larang kudu terus ah penari babi mengkis nggih sak menika kentuk dadi basok. Awake dhewe iki tanggapane meneng Mas Heri. Mas Heri koncone dhewe. Sing ngomong sapa? Sing ngomong tanggapan ngene Heri ula iki sapa? Oh berarti roh. Berarti iki santone sambat tadi. Ora. Kok he. Los. Hei, jangan ngono. Kowe ora nyebut. Ora nyebut sambat tadi. Sambat tadi roh. Ora nyebut ya. Heeh. Fakta. Sebut iki fakta. Iki nek ade iki tenaga. Tenaga. Oh lho Pak Dong. Yo ngono kuwi ora apa-apa to nggih. Ora apa-apa kanca yo kanca. Kanca yo kanca dulur yo dulur. Basa lawa basa dulur. Wong iki kaya Pak Dong lho. Pino. Hei, lagi. Oh. Iki ibu lo. Hei, lho. Tandane iki. Hei, karepmu karo. Hei. Kae karepmu Pak Ulo iki gula gula wis jelas. Terima kasih. Ya Allah. Terima kasih. Dok, apa kowe? Ini tidak ada artinya tanpa perseduluran. Ora sah ngono. Kowe wong telu ora sah ngono. Kowe aja bangga-bangga diwe 50.000. Lah oleh 50.000 iki kok. Lah apa? Aku ora bangga dhewe sing ketemu dong. Aku bangga bangga. Mergo aku ora bangga dhewe sing ketemu dong. Lah nyapa? Dari ulun diutang aku 50. Yo terus ana wae. Lah iki marah karo sapa? Heri. Sapa sing ngomong? Lu kon batak kae to. Piye maksudmu iki piye? Heri iki omeh ngendi? Omeh kono. Kalau ini ngerti ngerti bojone ini ya adewe ini kini kisih nanggap ke Pak Jasmani lo kalau bisa ngadewe aku bojone Bu Rohani hei Rok Mini itu jeng Rok Mini barang lo Rohani ya Rok Mini lo ngadewe ini manggone ngone Pak Rohani Rohani lo kalau bisa iki ki manggone ngene Pak Rohani berarti senanggap ya Pak Rohani lo kalau mu piye to rata yo nang kono bosok iki tetanggane. Hei, Dik. Hei, yo ora main dong ge. Ora kok lha kowe apa gelem kon maine kedok. Ora apa. Wong kok iso. Ketara kok dadi mepet. Ya iki kan ge nyewerah ya. Hei, sapa lo? Awak dhewe karo kula iki tek biyen yo. Isu sore tanggapan bareng-bareng. Yo. Sabar tanggapan ngewangi manis sapi. Anjir. Tuh, aku seneng kancaku saiki bahagia. Bahagia. Aku seneng Bang Heri saiki iso guyu. Bang Heri, jajal rene. Bang Heri. Eh, Bu Heri ya, Bu. Ya Bu Heri, Bu Heri.
Beri. Beri. Beri ya. Beri. Orang sah gaya-gaya loi beri. Bocung loh. Bocung loh. Bocung loh. Beri. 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 Tenangan borang. Aku ora seneng bisa berhari karo bojone to. Lah nyapa? Loro tuane urung. Wah, stop. Bae. Sana urung, Pak. Ha, rada rene. Tuh, Mas Heri. Iki ade guyon, Dus. Yo. Ning aja lali dongane. Aja lali. Pak Her, Bu Her. Iki cep ning ngalor. Cep ning ngalor. Hei. Ketemu aja cep ning ngalor. Hei, kan bisa budak. Lore iki ning ngalor. Oke. Lebar di rabi ini kini datang sebuah keluarga yang langsung sampai kakek Ninen. Pokoknya sampai akhir hayat menjadi jodoh yang amin. Amin. Allah benar-benar amin. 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 Agus. Mas Agus. Sing dongane rum di jodoh boleh. Seto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten sedaya mawon. Mas Heri, Bu Heri, mungkin tetes warga yang sakinah mawadah warohmah, amin. Allahumma, amin. Dan pengajian ya. Alhamdulillah. Matur sembah ruwet sampun disawer. Mungkin rezeki ini tambah lancar, tambah sukses, uripe bahagia. Allahumma, amin. Sapi ini benar. Amin. Amin, amin, amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Nah aku cukup. Cukup apa? Biar dong. Aku tak cukup nasihat mawon. Nasihat ya. Ora. Terus. Jenenge omah-omah ki hal sing abot. Loh, lah kan aku ki wong aku wong pondok kok iso. Ngetungi pondok. Jaru parah. Eh, pawang mula meneng. Dong. Oh, gue tabuk ya. Oh, gue tabuk ya. Iya, iya. Oke, iki iya no, boy. Bujurnya ngetrek. Iya no. Ya kok tuh ganteng iki. Pokoknya yang penting ojo nek pomo sing kene nesu sing kene kudu gawe guyu sing kene nesu sing kene kudu gawe guyu. Kuwi sing penting keharmonisan ki ngono kuwi. Betul. Sing ora setuju, ora setuju. Yo sing kene lho. Sing kene apa? Ora setuju. Urusan ulo welingmu. Ya kok urus ulo. Wong ulo iki yo. Kaya kaya to. Ki papa
aku duwe teng. Kaku. Ha, kudu kudu guyu. Aku ora setuju. Nek iki kaku iki mapan, iki kudu lek. Lek iki lemes. Ayo garang bakare. Yo garang. Bejane eh garang. Bejane jare garang. Yo. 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 Yo.